sepedae didumno nek bar Suwandara. Lho, lah arep jam pira to? Ngene iki lho Mas sing diarani Pripun? kumpul-kumpul tambah makmur ya ngene iki. Nggih. Leres niku. Iki awake dhewe entuk rejeki kok kene, kono entuk kok kono kabeh diratani. Kabeh entuk Iki rezeki. nek ora ning tlatah Dung Jenar Dung Jenar wah mboten nonton. Desa-desane mboten nonton. Di aku jenengan iki kudu bersyukur. Nggih, alhamdulillah. Iso ketularan kaya programe Kedung Jenar. Amin. Amin. Bumi ku nganggo hadiah dan lain-lain. Wah, keren nggih. Sembah nuwun Mas Petro, Mas Bagong tesih semangat. Alhamdulillah tesih semangat to ingkang rawuh kita tesih kathah. Nggih. Wonten awala napa mboten? Alhamdulillah mboten. Alhamdulillah berarti awake dhewe iki bebas urung kena backlist. Dereng kena backlist. Lah pripun? Saene pripun? Aku ya suweneng to. Lah me iki mau urung dienggo Lah blas. nggih kok mbok eman to. Mbok yo dicipi lah nggih adu-adu kok tuban kok Bangilan kok kene. Iki mau panitia ya anu Mas. Pripun? Bare ora perlu esuk-esuk Nggih. ning sekolahan. Lah nggih mulane wong pun kula cepetke ya kira-kira kok jam 2 luwih sithik wis rampung Nggih rasa ora sesuwe. apa-apa. Wis pokoke jenenge mangan bahagian. Nggih. Lemah teles Gusti Allah sing bales. Ingkang bales nggih. Kula menika sanma cara wong iku nembe bakulan. Sing tuku pesen napa nggih kula ngayugiani mawon. Nggih kedahe ngoten to. Ki Mbak Memer rene Memer. Ayo main kancane ya. Ayo. Aduh ora dinggo. Ayo ngadeg. Puji gumuga langgeng puji gawe srana atune kabudayan nyatane awet iku dadi dalan sarawungan pancen ato-atone kaya sandingan wong jani kotan sanggalito kembang biru kuning paket longing ati sekar pisawus patut kalamun mandodo puji ku tansah Bar entuk hadiah terus nyawang sinden Bayo. Piye Pak Jolang? Ya tambah seger to. Tambah seger. Do ngantuk kok tambah seger. Ya ora. Lah do ora oleh hadiah Iki iki. wong wis niate iki awake dhewe iki wungon. Oh iya. Wonge sapa wonge kok gelem mirsani wayang ngantek rampung. Heeh. Tak jamin pokoke karipan. Ya genah ae ngono Ya kan. mesti to Kira ya. tambah rezekine tambah kathah ngono Dungane kae. apa ngono. Wong melek sabar narima. Oh iya. Iki mumpung ana dewa nganglang jagat, dewane sapa ya panitia mau. Iya, dewane ora ana dewane ya luput ya. Sing maca hadiah ngantek ngene sepeda kok ora entuk aku. Terus tak WA, santai kok tak tumbang sepeda listrik kok. Di dhuwit ye. Akeh golek. Tak kira rejeki gak duit. Ampun patir, Bu. Nggih, aturake saking dalu. Sing Pak Priyadi karo jenengan tak tumbano sepeda listrik. Sepeda apa, Mas? Listrik. Iku utangan to duitmu dhewe apa nyolong? Ya kok nyuwun dhuwit panjenengane terus ditumbaske. Alah tak kira duitmu dhewe. Dhewe apa ngene guys pikiran bayar bank mekar bareng kok. Iso. Wis sambate ning kene. Nggih, pripun niki? Aku dirimu nembang apa iki mau urung ana tetembangan. Aku bagian ya. Iso. Iki mang urung bagian iki mau Ya, ya nan pokoknya dhewe aku kono. siji sik ya. Kok diitung. Nggih, terus saking dalu Mas Peter Bagong. Nggih. Iya, lagi Nek urung sesideman ora jios aku. Dalam? Nek urung sesideman Oh, ora jios. sesideman. Isih Nggih. ditenggani Pak De Gembong. Pak De Gembong yang pundi menika? Palah Aku piyaine. iki gak ngerti lho Pak Jolang. Wah, lah nek dadi Ada kok kono aku gak Iya. ngerti lho. Pak De Gembong iki mantan Rahwana. Mantan Rahwana. Padano. Kang pundi menika? Sindi. Jenengan sumerep. Sing agem batik cakete buluran. Oh alah nggih Pak De Gembong Beliau monggo. sangat menginspirasi saya untuk lebih mengenal tayub. Ah, wau pun niku panggih pun joget wau pasti wau. Panjenengane iki harus. Harus. Bincang niki di joget kita mriki Pak, monggo lho Pak. Dadah ya. Dibawani sesideman. Ji. Wangen aku. Wah, Wih. wiwitane. Alah, lha iki rada mondok nyedak saya nyedak ngono kae lho Pak Jelang. Yang ngrono bawa ngene ora wis panjenengane iki los. Nah iya ta. Lho.
lirik sang peki pria bagus kang ngolah budaya Iki jenenge lah iya cengkak gledek. lae nyusul sinten Mas? Ketoke awakmu ra apa-apa ning ana sing penasaran. Oh iya. Mae cedak kene ayo. Aku gak bukan mampir. Wis bodol. Sawan menyang kota gedhe. Niki nek ndelekke anak wedok monggo lho Pak Dik. Monggo lho Pak. Monggo. Monggo lho Pak. Ate iya. Nanana. Bendera terus Bendera. Iya. Bendera kan. Awakmu ki nek dingerti Bagas ki ora sabok ngete. Aku mah wis merem to. Antek kleru ndase. Bendera terus selendang kuning kang saking bukit. Yo ngalah. Suara kurang brahmana. Ayo Pak. Ning wasis Walah, apik tenan ya. Hangrung marang bendera, Angrung marang prayitna. Iya. Sing ngungrung lho ya sinten lho ya. Tak kira sapa? Pancing sithik wis rada metu. Lah iya yo dipancing sithik metu ya, Mas. Ya, monggo Pak Dik. Monggo lajengaken bagi Yasu Dia sulistya pijer hanyincing kejare. Lah Iya yo. kok iso lho. Mosok wong ayu kok cincing-cincing jare lho, Pak. lah wong ape lunga tandur. Lah nggih to. Terus ayo. Terus tresno sesidemang. Monggo lho, Pak. Luwe becik. Oh, urung apaan kok. Mek kesusuk ae. Pripun to? Luwe becik kelana. Aduh. Klep. Aduh Piye? Luwe piye ta? becik kelono kelono. Patenono yo. Ya iman-iman. Si boten. Kenya Kang Sulistya kok dipateni. Kok dipateni ya, Pak? Bener. Patene ngrasa mergo katresnan ora kasembadang. Oh. Icok ae. Apa nggonmu wis mati? Alah. Niki pun urip bar dipijetke. Ya luwe becik dipijetna.
Mas Dalang ora trimo ya. Pripun? Mboten trimo pripun? Lah disemoni. Semoni pripun? Nadyan wos Bocah. Lingsir. se yoswa. Lah iya kok disemoni. Tesih bergas tesih enam Pak nggih. Lah iya ta. Lah iya. Mboten. Ini sih mampu Terus ngladeni sliramu. Oh, berarti sih iso ya, Mas. seiso. Kene yo. Percaya. Senajan wis belungse. Lho ora percaya? Percaya kok. Oh nek ora percaya dijajal. Bar dipijetno ya Mas. Bar dipijetno. Nek tunggale be. Urepon. Kutha gedhe. Tak tutuke. Omasa. Isine. Apa-apa wae. Nadyan sesidan. Ayo. Se. Pripun Mas Brayet bau cakepane Dalem, Pak. menyang kutha gedhe. Nggih. Kowe tak tukokne. Nggih. Utang sak isine. Omah saisine. Oh, omah saisine. Wah, krungu utang sak isine. Jawa. Ayo, Cok. Sati ae. Ana kutha gedhe gawe Apa-apa wae. Nadyan sesigen. Pasti
Nyuwun sewu nggih, Bang. Ji. Pak Karno rawuh napa mboten? Ketua Bupati. Sak ngertos kula kok Dereng. Oh, sanjange badhe rawuh mbok menawi wonten alangan nggih nggih pun. Yes, manuwun Mas. Nuwun sewu niku tak kula yo Pripun? mumpung ning dhuwur tak matur. Nggih, pripun pripun. Niki kalih Mas Jolang mawon njenengan. Nggih. Nah, adu ilmu kalih Mas Jolang. Kula mun angkat tangan kula. Iya. Primpun Bapak? Menika kala wau kelebet menika kelebet ngedapi-dapi Mas Dolang. Kok kados Mas ngaten? Dalang Prayit menika. Ampun prayet ta, Pak. Bola-balik prayet to tak sese nganu, Pak. Kok mboten pingak, Pak. Ki Lah. dalang Budi mawon. Soale nggih bener name kula niku Budi Prayetno ning undangane kula Budi. Oh ngaten. Oh nggih. Lah teng mriku Ken gak salah alamat ngoten. asmane panjenengan teng mriku malah panjang. Budi Prayitno den ati-ati aja nganti ana alangan siji apa. Alhamdulillah. Nggih nggih nggih. nggih wonten dawuh Bapak. Ngaten kala wau kathah garapanipun Mas Budi menika ingkang garapan lami didalaken malih ning ketingal endah ingkang angka sepisan kala wau medal sawunggaling cekuk truna. Nggih. Menika sampun awis-awis medal niku dipun dalaken alhamdulillah. Lajeng sing cakepan kanggo metune Napa? setan-setanan apa pripun? Apa kuwi? Ngoten biasa. Niku wau barongan. Sing ora sing irama lombama. Oh, sing Aja digondeli. Mbak Warti sing hafal, kula nggih mboten hafal ngoten. Jajal sindene matur. Cobi ben cetha sing nonton cakepane kaya napa. Yo nganggo laras. Dindingane di. Menika wau senajan iramane lomba, Nggih. terus ning nges cocok kalian suasana kawula. Oh kok ngoten. Iki weke sapa aja digondeli Wek uwi. Weke sapa Ugi kala wau Pripun? kula gatosaken dalange klebu lebda ing sastra. Katitik kathah para wau Purwakanthi guru swara ingkang dipun aturaken. Wah, mboten kula jane mboten dunung kok, Pak. Ngomong niki mawon sing marah-marahi. Nika pancen ciri khas saking dalang budi Nggih, ngoten Pak. nggih. Ngudalake sing barang-barang pernah ana, pun nate ana iki diudal melih mergo jarang ketemu. Kersane mboten kependem, Pak. Nggih, kados menika. Mboten ngaten medalipun menika cocok trep kalian jumbuh kalian garapanipun. Kadang-kadang pengen ngetokno garapan iki ning ora Metune garapane iki. ora jumbuh. Lah niki wau kelersan Ki Dalang terampil lebda cocok ngedalaken. Nggih, Ning sembah. umpama iki sisan Pripun? gawe Nggih. nodi kasektene sinden-sinden. Oh nggih, monggo. Nek pengrawite kula pinten? Alah ampun mumpuni pengrawite niku. Yo, sindene nyekel mik. Oh jajal. Nek diaturke iki Cobi nyekel iki mik. yo sak banjaran karo mau Dites siji-siji ya. kertek ciut. Kerotak ciut rada amba rada dawa kok rada amba. Rada dawa. Tak jarak tremu. Pripun? Derek ngono iki. Kalau wau nggih janjane kula duwe penyuwunan teng Demarsita. Nggih. Bondobaya. Gontok Sampun boyo. nate nyindeni. Lah niki. Wah, lagu kependem kabeh, Pak. Andani lho. Niki alon-alon Bapak ngudalake ingkang Radilami menika alon-alon soalnya yoga-yoga niku banyak untuk yang era sekarang. Oh, nggih. Dikenalaken. Mok sing pun digarap ngono wau. Napa? Pripun nduk wau? Iki Suwe ora jamu lho pas anu aku. alah iya. Coba Suwe rajamu. Ya bareng-bareng suwe ora diiringi jamu. tipis-tipis deh. Mau lho sing garapan. Tipis-tipis Pak iringane Pak, tipis-tipis. Mau pas garapan apa metu suwe rajamu. Becaan Pak niku nggih, ramen-ramen namon. Monggo cobi. Hitungan, yo monggo.
mboten-mbotene kula munggah ning ana gunane lho Mas. Oh nggih. Nularke kawruh panjenengan dhumateng para nggih menika junior panjenengan. Gamelane lirih mawon tipis. Pak Saji tanpa gamelan. Mbah Minang to sing Pak Saji. 3 2 iya. Lo kerang. Ora jamu jamu gedang tela suwe ra ketemu pisan ning ati gelo Suwe ora jamu yen rajamu ra iso suwe yen ra iso suwe yo ngombe jamu ben iso suwe. Kalau wau ugi wonten garapan-garapan plesetan cerdas niku. Nggih. Nyun sewu Pak Gimbong niku wonten sinden setunggal ingkang dereng dipun niku Mbak Luki kersane. Bang. Wonten. Kaget tenan. Lho kok kaget tenan aku. Kersane nggih menika nembang nggih. Iki termasuk putri daerah Mas. Nggih. Mbak Luki saking Randu Blatung. Pernah menjuarai. Luki semiliki iki. Luki semene iki iki. Ya Nduk, kene Nduk. Ayo. Jumeneng kene jumeneng. Dalu Cahayu Sing dalu Om. isih semangat ya ta. Tasih. Iki isih ditenggani penjenengan bulurah, isih ditenggani panitia lan sedaya warga isih komplit lan jangkep. Nggih. Iki mardika wae dirimu ngaturke apa, soalé gara-gara ki ora perlu ngoyo. Nah, iki ngatur. Mat-matan mawon ya menten nggih mboten sego awuke. Ya, iki suarane. Iya, wong ki wong bapake 2 meter. Keluarga besar. Bapake Mbak Luki betul-betul Mas, piyaine dhuwur 2 meter. Lah kok weruh? Daur. Lah angke-angke jingklik. Yo, Mardika mat-matan apa? Genduk Luki puja ne wis sakmono wae. Gandrung ta ya. Iso kuwi. Ayo nembang apa nduk Luki? Ya, wis. Apa bawa. Gas aku. Bocah sekolah. Iya kawan. Kamardikan ayo Mbak Luki ngaturi napa? Sing paling disenengi sing paling Sing paling favorit jenengan nek mbek ning jeding senembang-nembang, ambek ngising ngeden ngono kae apa ngono kae. Yo ngaturke apa? Jenang gula. Nggih. Jenang gula Pak Dik. Ali. Jenang gula ora lha. Beda. jenang kula kathah purwa kantinipun. Nggih. Jene bocah iki aja dianu cah iki aja disaruwe. Neme Mbak Luki mumet.
ya kompak to ya. Allah, bisa nurut. Suarane jan. Kok sampean mboten jumbul to? Ya jumbul ning ora ketara wong ndoke ngantek ngalih nggon ngene kok iso. Dadi ngono, silir. Rasane mubit ngene. Lah ya dadi silir. Dek Luki menawi Dede Bondo Dede Rupa lajeng menapa? Nggih. Terusno lagune iku kan jawabane to. Sesek tak urus Mas Suya. Nggih. Lah iki ping pindho berarti. Lah kok ngoten? Sing pisanan luput, sing pisanan kena. Lah iki kok Luput pisan kena pisan. Ping pindho nduk ya. ping pindho ning sing ngeneki ambe siji. Yen gampang luwe gampang Mongko ana nunen, ana gampang, ana angel. Lah pripun niku? yen angel angel Nggih, nek angel angel lan. Lah, nek angel niku iso dituku napa mboten? tan kena ati numbas harta Ora kena dituku duit. Nggih. Ya ora kena tresno. Saderenge sisan, saderenge kula mandhap Nggih. niku saestu Pripun? dalu niki garapane dalange luar biasa. Nggih bijang ditanggap nggih. Guyon. Ya, Pangestunipun ya, iku mawon. mesti. Lah iso. Ewa semanten. Pripun? Wah Tetep iki. tasik kedah ningkataken kadigdayan kasekten keterampilan saha guna. Nggih. Estu nek niku kula pun ngrumangsani jane kula ku dereng pantes celuk dalang apa. Mung nemu kabejan payu ngoten mawon Mas. Ya ora kok liya dina liya wektu ya kaya pengetikane. Terus sik sisan Nggih, urus. sinau. Pripun? Kala winginane ingkang ngasta ringgit wonten Sumur Bata menika Budi napa Prayitna? Menika adi kula mrika. Purba Prayitna. Lah, Kok Mas Kula ingkang teng Tengger. tutup jenengan tuweni mrika nika nggih. Nggih. Pas sareng nika. sing penonton kali ijen kula nika to. Oh nggih nika, kali panitia nika pas kaya goro-goro nika. Kula pancen kleru tulisane teng spanduk niku Prayitna ya. Nggih. Nah, sing ngerti kula nek Prayitna nganggo purba. Mboten. Kula KTP kula asli niku. Nggih. Nun sewu Pak Digembong menika Mas Budi Mbogorjo. Dadi mungkin nek umpamane ngersakaken Niki Budi. Budi tak sepedani bongko tak rampung. aku nek kaget kene iki Kaget to, kaget.
Aku nek kaget niki. Boleh wong cap kupu-kupu. Aku nek kaget niki ndangake pekno banyu. Aku nek ora banyu gava aku mau. Wah, nggih menyegarkan. Cerdas iso gandenge karo sponsor. Nggih. Sip. Oh, niki yo Budi ya. Budi Jolang. Tapi serapate Budi saiki. Walah yo. Pun col bar kena gula lho, Pak. Nggih kirang Nggih, Bapak. Kepareng dal basilan mandap saking pepanggungan. Nggih. Sembah nuwun, Bapak. Barengan, Dik. Barungan. Yo. Dantang. Wah. Barongane keloloten. Loloten apa? Aku diwasane apa pengen ngene. Monggo langgamipun buka tutuk buka celuk. Buka celuk. Nggih, buka celuk. Celuk nganggo tutuk. Wah, nggih. Setrum seto. Kok tak setrum alon-alon. Aja gugup pacaran ya, Nduk. Ken saya apik anggon menyindir. Yo ngalah. Kira-kira ngrono dalang sing ngarepe aja gelem isik. Aja gelem. Nek golek tukang son. Lho kok tukang son malah. Nek suara apik iki kok son. Oh iya, ora diatur sound system wae. Ora iso ngatur suara. Lah iso. Nanti tukang son kan iso ngatur apik. Lah kok mau ngene mesti jangkone ning kene apa ora? Loh turu ora krungu aman. Wonge wis aman diombeni obat tidur 2 kilo. Wis aman. Anggo. Nandang susah
iku apa salpok? Salpok iku salah fokus. Oh, salah fokus to. Nek genit iku gegen tapi rada ulit. Saiki ya usum-usum singkatan. Singkatan. Apa iku kudet saya kurang update. Cilok mecicil karo lok. Cilok iku akeh lho, Mas. Ana cilok panganan, ana cinta lokasi no mare-mare. Wah, wong saiki dhewe aku dhewe bingung ngurus cah-cah saiki. Karani yo ABC. ABC. Angel. Kurang update jare. Enduk ditelaske. Ayo teruske. Ora sah cilok kowe. Ora mboten cinlok kok. Apa wi? Mboten cinlok pokoke. Tak kandhani nduk. Napa? Sindeni nek iso aja dadi bojone dalang. Lho, kandhani. Wis golek tukang son apa-apa. Lah nek wis kadung batalke. Kadung dipanjeri. Angel kadung. Nek iso malah golek bocah sing iso mbarong. Syukur iso jangganong. Iya, oh, malah awakmu ku nek ketoke butuh hiburan ku iso ganongan dhewe. kok malah ditatak. Nah bojone dalang awakmu sedih paling mok di ngono blok ya. Gak kroso. Ora kroso. Tak kandhani. Genten yogane sing salpok. Salpok genten. Oh, ala saya esuk do salpok. Wis salam. Salpok mak teplok-teplok. Iya. San saya sing beduk kae bayu. Bayu. Pesanku mah aja dieling-eling ya, Nduk. Dadi sinden ki nek iso duwe bojo tukang barongan. Apa tukang son. Nek bojo dalang awakmu sedih malah tangisan. Aku duwe lho. Aku ndek kanca bojone dalang iki sedih ora iso menghibur, Pak. Malah sedih neh. Nganggung-nganggung. Malah ngenes ya, Mas. Ya. Suwen tahun ngarep ditingkatke meneh. Nggih. Insyaallah ya. Saja gugup rabi ya, Nduk. Rusak kayak gugup rabi. Alah. Tenan. Mas Jolang, nyuwun sewu menika sampun diwanti-wanti kalian para pepunden panitia rampungipun ampun gasi isuk-isuk ngoten mawon. Yo semono. Aku dadi wong wedinan ya. Dadi nek wis ana sing antu-antu ki aku ora nate wani. Mila wau sampun wiwit seradi nganu setengah 8 kanca-kanca pun minggah nggih mergi. Ngamung ayahi wajib. Nggih jenengan paring dawuh napa yen pamitan pripun ta pripun. Nggih pokoke mugi tansah rahayu samudayanipun sak pungkure aku jenengan sak kanca wayangan sedalu atas wonten mriki muga-muga temur mahfirah Gusti Allah kagem dumateng lurah sedaya warga lan sedaya perangkatipun seger waras. Amin. Sehat walafiat. Amin. Sugeng pinanggih malih nggih Mas Jolang. Nggih. Andung slamet andung basuki. Derekaken. Trek. Apa kaya men celok-celok. Awake dhewe ku mung sak derma ya, Truk. Awake dhewe mung dodolan sak derma. Sing tumbas niki kersane kados pundi awake dhewe nglayani. Ya, mbacotke lakon ya, Truk. Iya, sake kadang panitia wis do karipan do kesel, Truk. Monggo. Dereke bendarane ya, Kang. Iya, Truk. Ayo Kang Gareng.